Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiul Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala tabi'ina wa tabi'ina wa ba'anna ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. Syukur ila ilana lahumul fadha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan itu yang astagfirullah. Ila hadrati jamil awliya wal ulama wasyurta salihin aina makanu masyarila abi ila mawur bila khususun Syekh Abdul Wahab As-Sa'roni wa ila hadrati Syekh Abil Ishaq Ibrahim Al-Matuli wa khususun Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani Babi Soleh Syekh Ulailan Alamul Fadihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ya Rabbul alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu sholihat wa bi dzikrihi wa dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad al-fatih lima ublik wal khatib lima sabak nasiril haq bilhaq wal hadi ila siratim mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim amma ba'du. Para jamaah yang dirahmati Allah, kita lanjutkan ngaji kitab Minausaniyah. Ini masuk ke wasiat 10 mungkin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dari amin. Wal zamil uslata fa inna fiha khairud dunya wal akhirati. Wa qad rawa as-Sikhani an Abi Sya'idin al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala ayyun nasi afdalu ya Rasulullah, qala rajulun yujahidu bi nafsihi wa malihi fi sabilillahi ta'ala, qala summa man, qala rajulun yaqtasilu fi syabbin minasyi'abi ya'budu rabbahu. Ini wasiat yang ke-10 ini melengkapi. Kalau yang sebelumnya tentang lapar, kemudian sehari melek ya. Dan memang nanti ada empat pilar atau empat pokok untuk torekot itu ada empat, dan yang lain yang untuk menjadi wali abdal itu syaratnya ada empat dan yang lain itu mengikuti. Wal zami lan natepi siro al uzlata ing uzlah ing ningkir saking masyarakat. Ini salah satu di antaranya. Gak berantai ke ningkir dengan masyarakat, yumku artinya ora iso, ini sebuah informasi pura-pura sehingga tidak ketinggalan informasi. Ulama-ulama salaf adalah cara menempuh jalan mendekat kepada Allah, itu di antara itu. Wal zamil uslata lan ningkir atau netepi siroing ningkir ing masyarakat. Fa inna fiha mengkostune iku tetep ing dalam uslah khairat dunia wal akhirati ono kebagusan kehancuran akhirat. Ini penjelasannya Syekh Abdul Wahab As-Sa'roni. Sehingga di dalam uslah itu ada kebagusan baik dunia maupun akhirat. Wa qad lan taman rawang diriwayatake sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari dan Muslim an Abi Sya'idin Al-Khudri
saking Abi Syaid Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, semoga Allah ta'ala merahmatinya, anna rojulan kola ing setuhune wong lanang iku matur marang Kanjeng Nabi. Ada laki-laki, seorang laki-laki yang bertanya kepada Rasulullah, ayun nasi afdalu ya Rasulullah, utawi endi menusa afdalu iku luwih utama ya Rasulullah, hai Rasulullah, manusia siapa yang lebih utama ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Rasulullah, rajulun yujahidu binafsihi, iku wong lanang sing berjuang melawan jiwanya, lawan awake, wa malihi lan bondone, fi sabilillahi ta'ala, dalam dalam di jalan Allah ta'ala. Nah, ini pengertian yujahidu, ini juga orang sotila terhadap perang, berjuang. Ya, memang berjuang di jalan Allah juga termasuk menyampaikan pesan-pesan agama, ya, terus sebagainya dengan kali menegakkan kepentingan-kepentingan untuk agama. Ini yang pertama adalah rojulun yujahidu binafsihi, sing berjuang melawan awake wa malihi lan bondone. Isi nomor siji setengah yo awake tok ora bondone, untuk apa bondone ora awake iki sing klop yo ya wis ora ora awake ora bondone niku ora klop nang hitungan. Kata Syekh Abdul Wahab Syaroni, kola sumaman, dawuh sapa rajul sumaman nuli sinten tiang sinten malih. Setelah itu siapa lagi ya Rasulullah? Kola dawuh sapa Rasulullah, rajulun ya tasilu fi syabin, yaitu wong lanang sing nyingkir saking masyarakat, fi syabin ing dalam kang rumpil. Syabin itu kalau dalam kamus celah lereng gunung, wong sing nyingkir namun satu celah lereng gunung, minasyi abi halai tetap iku ing dalam gunung, ya kudu robbahu nyembah ing pangerane rojul. Ya, orang yang nyingkir nang masyarakat ya untuk beribadah kepada Tuhannya. Ya praktek yo ora kudu nang gunung temenan. Ya, tapi niku hadis ya dari Rasulullah. Dari Rasulullah ditanya oleh seorang laki-laki, wa kana asy-syari'u rahimahu ta'ala yaqulu, man aroda ayas lama lahu dinu wa ayas tariha badanuhu wa yakilla wamuhu falyaktasilin nasa. Wa kanalan ono sopo Syekh Asy-Syari rahimahu ta'ala wa mursi wa merahmati Syekh Asy-Syari, yaku ya selama engin to selamat lahu marang man dinu opo agama man, wa ayas tariha lan yento ngarepake istirahat badanhu opo badane man, wa yakilla umuhu lan sithik opo susah man, fal ya tazilin nasi monggo ngingkiro ing masyarakat. Jadi kata Syekh Asy-Syari, siapa orang yang menghendaki selamat dirinya, selamat agamanya, dan untuk beristirahat badannya, wa yakilla humuhu lan sithik rasa susahe, fal ya tasirin nasa monggo ngingkir ing masyarakat. Wa yu'ayyiduhu hadisu liya'tiyana 'alan nasi zamanun
layaslamu lidhi tini tinuhu illa man farro bitinihi min koryatin ila koryatin wa min syahikin ila syahikin wa min hujrin ila hujrin kasya'la billadhi yarubu wa yu'ayiduhu lan muat-muati dawuh Syekh As-Sa'im hadis wa hadis. Artinya tadi statementnya Syekh As-Sa'im dikuatkan oleh hadis. Dawuh Rasulullah dalam hadis liyana ala nasi bakal teko ing atase masyarakat mukmin para manusia ini zamanun opo mongso layaslamu kang ora selamat lidi tini tinuhu marang wong kang duweni agama opo agamane sapa man illa man farro bidini angin wong kang melayu kelawan gawa agamane min koryatin sangin tiso ila koryatin marang tiso yani wa min syahikin lan sangin gunung ila syahikin marang gunung yani wa min hujrin lan sangin hujrin ini apa rong apa leng atau gua wa min hujrin lan sangin leng ila hujrin marang leng liyane kasyaklabil dari yaruhu koyo ruak kang rong ing tanah iki hadis iki mendukung dari itu muga-muga yo ora mongso saiki besok ana mongso sing baru ora selamat kecuali mongso wong iso nyingkir karo nggo agamane iku kita tasawuf begitu makanya yo yo sidi-sidi latihan wa kana asyaihu Abu Bakr al-Warraqu rahimahullahu ta'ala yaqulu ma dhaharat al-fitnatu min ahdi sayyidi Adamu alaihi salatu wassalam ila waqtina hadha ila minal khiltati wa kanalan ono sopo asyih Abu Bakar al-Warraqu rahimahu wa ta'ala muka-muka siwah merahmatinya yakulu ibu dawuh asyih Abu Bakar al-Warraq dawuh madu harut al-fitnatu orang pertelo apa fitnah min ahdi Sayyidi Adamu alaih salatu wassalam saking mongso bendoro ingsun Nabi Adam alaih salatu wassalam ila waktina hada marang waktu ingsun iki. Jadi tidak akan tampak satu fitnah itu sejak zamannya Nabi Adam sampai waktu kita ini waktina hada ila angin minal khiltoti saking nyampuri masyarakat. Jadi orang fitnah dengan yo, mau baik, penjelasannya. Bukan gitu ngerong, biasanya. Waman janaban nasa, lan lamun sopobong, iku ngatui sopo man ing loso. Siapa yang menjauh dari masyarakat? Kana ila salamati akroba mungko ono marang selamat akroba iku luweh perek aduh karo masyarakat niku keselamatannya lebih dekat wakot ajmau ala annahu la buddha lil muridi minal uzlati an abnai jinsihi bil bidayati sumal khulwati fi nihayati wa qad teman ajma'u mufakat sapa ulama-ulama tasawuf
ala ing atase anahus tune kelakuan la buddha iku ora kena ora lil muridi kutuwi murid minal uslati sanging usla. Ya, para ulama-ulama tasawuf sepakat tidak boleh tidak untuk seorang murid itu untuk uslah an abnai saking piro-piro tunggal bongsoni murid abnail jinsi ini ya. Saking piro-piro tunggal bongsoni murid jenis ini fil bidayati untuk ing dalam kawitane suluk. Jadi untuk permulaan suluk itu para murid-murid, para ulama-ulama tarekat itu sepakat murid itu untuk uslah. Sumal halwati, kemudian khorwat fini hayati itu tetap setengah saking pungkasane suluk. Jadi awalnya itu adalah uslah, kemudian pungkasannya adalah khorwat. Wa kana sayyidi asy-syaikhu Muhammadun al-Muniru rahimahullahu ta'ala yaqulu qad ghalita qaumun fa dhanu anna man iktazala an-nasa kharaja an kaunil mu'mini alifun ma'rufun wal khalatu innaha aula bimma qawmil ulfati. Wa kana lan ana sapa sayyidi bendur ingsun Syekh Muhammad Al-Munir rahimahu taala muga-muga Gusti Allah rahmatinya iya kulo iku dawuh. Qad walito nemen-nemen salah kaumun sapa kaum. Fadhlu kang nyono anna setune ing man iktazala wong kang iktazala nasa wong kang ningkir ing manusa wong kang ningkir ing masyarakat kharaja an kaunil mukmini mongko metu saking anane wong mukmin alifun ma'rifun kang condong lan dicondongi. Ini kata Syekh Muhammad teman salah ya, satu kaum penyono bahwa wong sing uslah kuwi wis metu saking golongane wong mukmin alifun ma'rufun kang condong lan dicondongi sing cocok. Kalau itu kok malah ora gelem kembul. Ini yang menurut Syekh Muhammad salah penyono itu. Wal khalatu hale utawi tingkah annaha stune wong kang ninggir iku aula bimakomil alifati iku luwe utomo ketimbang makom ulfati wong sing artinya wong mukmin sing ya, kumpul saling condong li anahu kronos tuhune mukmin iku ila tasalan nasa nalikone nyingkir ing menuso sofat nafsuhu mongko bening apa nafsu liman bening apa hati liman mastaqotin nasu lan bronto sopo masyarakat ing mukmin ila ru'yatihi marang nyawang sopo mukmin fa'alfuhu aksoro minal kutur minal mukholidi fa'alfuhu mongko condong sapa wong-wong mukmin niku aksara binal mukholiti iku luwih akeh timbang wong kang nyampuri. Dadi nek ora tau katok kuwi nek bahasane malah ngangeni malah kepengin weruh lan ikile luwih gedhe kecondongane yo ketimbang minal mukholiti ketimbang wong kang sing bareng-bareng butuh niku terus. Wa aslul iktilafi lan asale kerukunan iku innama iku pamestine wa utawi iktilafiku biruhi iku sebab kronoro sehingga kecocokan atau iktilaf itu rukun itu sebab karena
fu li hadisin krono orne hadis al arwahu utawi piro-piro ruh iku junudun mujannadatun gerombolan kang akeh tentara-tentara we gerombolan rutu fama ta'arofa fama ta'arofa mongko ruh kang ta'aruf saling mengenal saling meruh minha setengah saking keruh iktalafa iku bisa rukun sehingga kita dikumpulkan di akhir ini kita insya Allah di alam arwah itu kita ruhnya rukun sebab nek kita bareng-bareng jasate tapi nek jero nek nah hadis di kerukunan nocoknya kelamaan ruh sebenarnya ruh sing saling mengenal. Nah, jasad itu nanti mengikuti. Ono wong sing kaya bareng-bareng jasad ini. Tapi nek roh ora padha ora cocok niku. Sama loro wong main kartu wae. Nek disaung diatur kaya wong papat loro rukun. Padahal paten-patenan ya. Duit iki kan mrene. Ku hanya jasad itu sing kumpul. Ya muka-muka sing duk artinya satu jamaah sing kata rukun ya. Ini kok muka-muka memang karena rukunnya itu karena kecocokan roh sebab ini orang ini kok ya pada makmum sing makmum ya malah ngoreksi sing imami lo kok mudun urafase jadi ini ribut karena orang mau cocokan. Nah di dalam hadis bahwa roh ini yang saling mengenal di alam arwah bangga kita itu nanti bisa dikumpulkan sehingga kembalinya pun dikumpulkan sehingga harus dipaksakan ayo ngaji krono krono nang ono sapa nyari delok e wae wong nyatane yo iso kumpul nang jasa sekelo nek roh niku to ora dikumpulne nang krone yo iso mbok ora betah dhewe nggih sebab kecendok kancane sithik. Lah jenenge memang wah ora peduli aku sumpah pak ngaji karo kiai nek jenenge ora peduli ya. Wah orang perlu ngaji, tapi itu hanya sebab saja karena memang oh ternyata nih roh kita tidak kumpul di sana nih cara bahasa dia ini, nah, ini roh yang saling mengenal ini iktalafa itu bisa rukun wama tanakaro dan utawi roh kang singkur singkuran tanakaro singkur singkuran itu mana bro? Coba pasir Joni, yowes berselisih yo, berselisih di sisi kesimpulan tanah karo. Wama tanah karo, lantai biru, yang singgur-singguran minha saking. Roh iku ih talafa, mongko bisa jadi pasulayan ih talafa perselisihan. Jadi yowes ruwe wis ora sak rumpun bareng cara jasate lho. Kadang-kadang jajaran apa jajaran nembak biswi pun ora cocok bareng bareng jasate tok. Tapi enggak ada cocokan. Ini bahwa kerukunan atau istilah itu kalau dalam hadis disebabkan oleh roh. Fa'lam mimma qarrarnahu annahu la yuqalu uslatu afdhalu mutlaqan wal khiltatu afdhalu mutlaqan. Jadi satu bapa saroni dawuh mimma qarrarnahu utawi setengah barang kang ingsun rangake annahu seturune kelakuan la yuqalul uslatu ora kena den ucapake bahwa uslah menika afdhalu mutlaqon kuwi luwih utama secara mutlak. Jadi apa yang dikatakan oleh Syaikhul Wahab beliau mengatakan tidak bisa
kamu tidak bisa dikatakan bahwa uslah itu afdhalu mutlaqun. Walal khirtatu lan uga nyampuri masyarakat itu afdhalu mutlaqun, luwih utama secara mutlak juga tidak. Artinya ini penjelasan itu. Lakinil arifu. Tetapi ini wong sing wis ma'rifat iku awahiru umrihi ing dalem keri-kerine umure sapa wong sing ma'rifat yakhunnu ilal wahdati iku condong marang Allah dhewean. Jadi tidak ada artinya uslah wil utama de sing nyampur masyarakat, yang nyampur masyarakat juga ada hukum masyarakat mutra. Lakinil arifu, tetapi ini wong-wong sing wis ma'rifat iku awahir umrihi ing dalem piro-piro akhir umure sapa arif yakhunnu ilal wahdati iku condong marang andewi kalau bidayati fala yasiru lahu waktun yasa'un nasa. Podho karo nalikane permulaane surup kalau bidayati. Nah, kanggo wong wis ma'rifat ora ana wektu jembar kanggo ngladeni masyarakat. Kama waqa'alahu sallallahu alaihi wasallam fi awakhiri umrihi hina inzalat alaihi suratul nasr. Kama waqa'a lahu sallallahu alaihi wasallam. Koyo barang kang kedadean marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi awakhiri umrihi. Iku ing dalem keri-keri ini umur Kanjeng Nabi hina rubillahi ta'ala. Kalau uslah itu laisa iku ora ono min lama simiha, iku tetep saking netepi melasiban istiwalu opo ketunggul billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Jadi naik uslah ora gak ada bihilafil khurwati, berbeda dengan khurwat. Khurwat itu adalah memang menjauh dari manusia untuk menyibukkan diri dengan Allah Ta'ala. Fa'lam dhalika yahi mengkuno brosiro mengkuno-mengkuno keterangan wahai dulur insun. Ini kita teruskan saat wasiat maneh yang ke-11 ya, yang berarti usah. Kemudian wal zamis sumta illa lidururati syar illa lidururatin syar'iyatin wal samilan tepi siro as-sumta ing menang illa lidururatin syar'iyatin kecuali angin tingkah. Qala sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syaru ayyaslama fal yalzamissu man utawi sobogo syaruhu lamun bungah sobogo man ayyaslama yang yinto selamat fal yalzamissu. Artinya siapa orang yang senang dengan keselamatan monggo becik netepi sapa man ing meneng. Ya, ustaz itu harus sana setingkat Syekh Al-Qusairi ini maksudnya ustaz. Ya, guru besar. Syekh Al-Qusairi ini kan termasuk ulama yang menyelamatkan antara perseteruan antara dulu setelah meninggalnya. Hukumannya Al-Halat itu sebenarnya karena kepentingan politik. Kemudian generasi Al-Qusairi ini kan di 376 Hijriah hanya beliau yang jadi semua itu setiap periode ini ada betul-betul ulama dan wali-wali yang istimewa. Wakan al-ustadul Qusairiyu rahimahu ta'ala yakulu dan ono guru besar
Pak Ustadz itu Ibu Kang Agung Al-Husairi. Muka-muka Ustaz wa ta'ala merahmati ya Guru Dawud. Innama atharu qawmu as-sukuta lima alimu anal kalama as-sukuta ing meneng lima alimu krono barangkang diberui sopo kaum anal kalama sedune gumamaniku minal afati iku setengah saking kepentingan nafsu wa idhar sifatil madhi lan nglairake pira-pira sifat pangalam wal maili lan condong ila mayu mayisu marang wong kang bedaake kang gumeman itu an ashkarihi sanging pira-pira poncole bihus ninutki kelawan afatil kalam itu setengah sanging pira-pira penyakite ibadah wa kana sayyid Abu Bakri bin Ayyasin rahimahu taala yaqulu lan dawuh sapa Syekh Abu Bakrin bin Ayyas muga-muga Allah merahmatinya dawuh kasratul kalami seru qalbuhu baitul wilayata qusimat arkanuhu baitul wilayata qusimat arkanahu sadatuna fihi minal abdali baitul wilayati utawi perumahane porwali qusimat iku dibagi arkanuhu ing pira-pira rukun sadatuna utawi bendoro-bendoro kita gayahi mongko ngabro siro dulurku yang penting mendapat informasi. Jadi semua para wali-wali, para orang-orang marifat ini meninggalkan ilmunya nih. Artinya ya orang kedua nu ora iso yo ngakoni durung bisa. Ora tutuk kae nih. Enggak iso ini mau. Ngaji nih kitab-kitab tasawuf ya. Tapi ini pun mau ngono kecondongan. Wong sing pikir ngono ora kecondongan terus loro. Kekancan yo, nah hadis sebut ono condongan yang kita itu dikumpulkan itu berarti periode sebelumnya dulu di alam arwah itu kita itu bareng, kita wis ta'arufa itu saling mengenal. Nek ora iki ora pas kene ora pas. Bukan karena terpaksakan secara jasad dari itu hanya mengikuti saja. Dan Allahumma salli ala
song.